Sugeng enjing, Shalom, sugeng dinten Minggu, sugeng ngawontenaken ibadat sinaosa wonten ing griya kita piyambak-piyambak. Pasamuan ingkang kinasih, pangibadah ing enjing menika badhe dipun ladosi dening Bapak Pendhita Hardian Triasmara Adi. Pasamuan kaaturan jumeneng. Sumangga kita sami ngidungaken KPJ gangsal keluarga setunggal. Salumaing bumi memuji asmane Pangeran. Sawi kita ngakeni bilih ing pitulungan kita menika, rawuhipun namung saking katresnanipun Gusti Allah. Ingkang nitahaken langit lan bumi lan ingkang boten nate nilar pakaryaning astanipun saha ingkang sih kasetyanipun langgeng ing salaminipun. Salam tentrem rahayu saking Gusti Yesus Kristus tumrap wonten ing pigesangan Bapak Ibu lan para sedherek sekalian. Amin. Pasamuan katuran pinarak. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita ngidung saking kidung pasamuan Jawi angka 17 sakehing titah ing bumi kita pujakaken sesarengan. Para sedherek ingkang kinasih, sih katresnanipun Gusti menika estunipun luber sanget. Gusti tansah nresnani kawontenan kula lan panjenengan. Ananging menawi kita ngengeti kawontenan kita, asring katresnan kula lan panjenengan menika boten kados dene katresnanipun Gusti ingkang luber. Katresnan kula lan panjenengan asring winates. Amargi kedah kita sami ngakeni bilih asring kita nglampahi dosa lan duraka. Pramila ing wekdal samangke sumangga kita sami ngakeni dosa duraka kita kanthi tinarbuka, kanthi jujur, kanthi gamblang. Sumangga kita ngakeni dosa kita mawi kidung pasamuan Jawi swidak setunggal, padha setunggal lan 3. Saestu keduwung kita pujakaken sesarengan. Kadawuhan
suci. Bapak Ibu lan para sederek, kula aturi sami jumeneng. Kangge sok sinten kemawon ingkang kersa ngakeni dosa lan durakanipun, pawartos rahayu menika nyerataken kanthi cetha. Rom pasal gangsal ayat 16. Lan peparinge sih rahmat iku ora timbang karo dosane wong siji. Awit karampunganing pangadilan tumrap panrake wong siji iku nekakake paukuman, nanging peparinge ganjaran sih rahmat marga saka panrak kang akeh iku nekakake karampungan kang benerake. Makaten pamedaring sih rahmat. Amin. Pasamuan katuran sami pinarak. Lan ing wekdal samangke kita badhe gegilut, kita badhe mlebet wonten ing peladosan sabda ingkang badhe kadasaran Injil Matius. Matius pasal 11. Ingkang badhe kawaosaken lan kapimpin dening salah setunggaling pradataning pasamuan. Bapak Ibu ingkang dipun tresnani Gusti, saderengipun kita maos saha mangertosi dawuh pangandikanipun Gusti, sumangga kita nyuwun terang saking Gusti kelayan dedonga. Gusti Yesus Kristus ingkang dados sabda sejatos, kawula pasamuan kagungan paduka nyuwun rawuhipun Roh Suci paduka, supados saged nuntun lan mimpin kawula saged mangertosi saha kanthi kegiatan Sang Roh Suci kawula saged nindakaken wonten ing pigesangan kawula sak dinten-dinten. Kangge abdi paduka ingkang kinarya lantaran sabda paduka paring Roh Suci, supados saged medharaken sabda saged nyondongi kalian penapa ingkang dados karsa paduka. Kawula cawis mirengake dawuh pangandika paduka wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Waosan dinten menika kapedhet saking Matius 12 ayat 26 ngantos 39. Mulane wong iku aja padha kok wedeni, awit ora ana barang kang kasasaban, kang ora bakal kawiyak, lan ora ana barang kang kadelikake kang ora bakal kaweruhan. Apa kang dak pituturake ana ing petengan, iku kandakno ana ing padangan. Lan apa kang kok rungokake kanthi bisik-bisik, iku padha wartakno saka ing payon-payon. Aja wedi marang wong-wong kang bisa mateni raga, nanging ora bisa mateni nyawa. Aluwung wedya marang panjenengane kang bisa ngrusak karo-karone ana ing neraka, iya jiwamu, iya ragamu. Manuk glathik ora mung payu sasaryon, ewadene siji wae ora ana kang tiba ing lemah, yen ora saka karsaning ramamu. Mongko kowe iku malah dalasan rambutmu wis padha diitung kabeh. Mulane aja padha wedi, amarga ajimu iku ngluwi manuk glathik pirang-pirang. Saben wong kang ngakoni aku ana ing ngarepaning manungsa, iku ya bakal dak akoni ana ing ngarsane ramaku kang ana ing swarga. Nanging sing sapa nyelaki aku ana ing ngarepaning manungsa, iku ya bakal dak selaki ana ing ngarsaning ramaku kang ana ing swarga. Kowe aja padha ngira yen tekaku nggawa pirukun ana ing bumi. Tekaku iku ora nggawa pirukun nanging pedang. Sebab tekaku iku njalari wong cerah karo bapake, anak wadon karo emboke, mantu wadon karo embone maratuwa,
lan wong bakal dimungsuh dening wong-wong kang nunggal sak omah kabeh. Sing sapa tresnani bapa utawa biyunge nganti ngungkuli aku, iku ora pantes tumraping aku. Lan sing sapa tresnani anake lanang utawa wadon ngungkuli aku, iku ora pantes tumraping aku. Sing sapa ora manggul salipe lan ngetut buri marang aku, iku ora pantes tumraping aku. Sing sapa ngeman nyawane bakal kelangan nyawane. Lan sing sapa kelangan nyawane marga saka aku, iku bakal nampeni nyawane. Matius 11 ayat 28. Aja wedi marang wong-wong kang bisa mateni raga, nanging ora bisa mateni nyawa. Aluwung wedya marang panjenengane kang bisa ngrusak karo-karone ana ing naraka. Ya jiwamu, ya ragamu. Ingkang rahayu inggih menika sok sinten kemawon ingkang lampahi menapa ingkang dados karsanipun Gusti Allah wonten ing gesang padintenan. Amin. Kita pujakaken sesarengan KPJ 192 kalih isining kabar kabingahan. Isining kabar kabingahan winangsit gendene pangeran dados rono paring piwulang margining kautaman dimen tiang pitados tansah arumantos bangun turut Gusti tresnani sesami. Shalom Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih. Salam tentrem rahayu ing dalem asmanipun Sang Kristus Yesus, juru wilujeng kita ingkang sejatos. Murid Kristus menika, pandherekipun Gusti Yesus menika minimal kedah nglampahi 3M. Panjenengan taksih enget 3M utawi 3P. Ananging sing gampang niku 3M mawon nggih. Sanes menguras mengubur niku 3M demam berdarah. 3M yang dimaksud menika mulang gitu. Martosaken kabar kabingahan lan ingkang ketiga memulihkan. Menika tugasipun pandherekipun Gusti. Ananging pancen nglampahi bab menika mboten gampil Bapak Ibu. Mboten gampil. Dados para murid menika kacariosaken bakal ngadepi godha rencana, alangan, bilai lan kedah siap dipersekusi. Harus siap mati. Harus siap menghadapi teror saking pemerintah Romawi lan otoritas keagamaan. Menika ingkang kaserat wonten ing Matius 11. Harus siap mati. Ngenani bab mati, mati itu ketakutan dasariah kita sebenarnya. Sopo sing ora wedi mati? King nopo kok wedi mati? Mengapa kita takut mati? Nggih amargi yang namanya kematian itu selalu berada di luar kontrol kita. Dan seringkali kita enggan mati karena sebenarnya kita tidak ingin merasakan kepedihan yang luar biasa, kita tidak ingin merasakan kehancuran yang timbul yang dikarenakan oleh perpisahan itu. Sebab bagaimanapun juga kematian memisahkan kita. Dan di dalam keterpisahan itu semuanya menjadi ambyar begitu, semuanya menjadi hancur, keberadaan kita luluh lantak, ajur dan kemudian dibanjiri oleh kesedihan. Dan pada titik itu kemudian kita menolak, wis ora usah ngomong mati-mati lah. Ananging Gusti Yesus wonten ing waosan kita
paring dawuh, aja wedi ayat 28. Aja wedi marang wong-wong kang bisa mateni raga, nanging ora bisa mateni nyawa. Alu wong wedya marang Gusti Allah kang duwe kuwasa mateni mejahi badan lan jiwa. Aja wedi marang wong kang iso mateni badan. Amargi kedahipun kangge para murid ing dalem asmanipun Sang Kristus Yesus menika sinaosa badanipun mati ananging panggah gesang tetap hidup. Lan salajengipun wonten ing ayat 3 lan 3 setunggal, Gusti Yesus menika paring panganti, paring pangayoman. Mongko kowe iku malah dalasan rambutmu wis padha diitung kabeh. Mulane aja padha wedi amarga ajimu iku ngluwihi manuk glathik pirang-pirang. Ada janji pengayoman. Gusti tansah nganti pigesangan. Dados pesanipun cetha, aja wedi mati. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, ngenani bab menika wonten cariyos makaten, menika setunggaling kisah nyata. Naminipun Dr. Miftah Fauzi. Dr. Miftah Fauzi menika Chief of Resident atau PPDS yang bertugas di rumah sakit Dr. Sutomo. Sebenarnya dia dilarang untuk bertugas merawat pasien di IGD rumah sakit Dr. Sutomo. Tapi Dr. Miftah ini memilih untuk tetap bekerja. Dia memilih untuk tetap berkarya, melayani pasien hingga kemudian dia terpapar COVID-19. Wonten malih cerita perawat Ninu. Perawat Ninu itu tenaga medis pertama kali yang menjadi korban dari COVID-19. Perawat di RSCM. Dia mengungkapkan pesannya kepada sang suami yang sempat viral. Dia berkata, saya hidup untuk orang yang saya sayangi. Saya mati untuk orang yang saya sayangi, termasuk untuk profesi saya. Dan mereka berdua saat ini memang sudah meninggal, Bapak Ibu Saudara. Bukan hanya Dr. Miftah dan juga perawat Nino, ada banyak perawat, ada banyak dokter yang menjadi korban COVID-19. Kalau saya membayangkan begini, kalau mereka ditanya apakah gentar, apakah takut, apakah khawatir, tentunya mereka akan menjawab iya. Tapi jika pertanyaan ini diperdalam lagi, apakah takut mati? Bisa jadi mulut mereka berujar iya, tapi kelakuan mereka, aksi mereka berkata tidak. Mengapa? Sebab mereka tidak lari. Mereka tetap setia merawat pasien. Mereka tidak pergi, mereka tidak melarikan diri, tapi mereka tetap setia merawat pasien. Walaupun akhirnya nyawanya juga melayang. Dados menika wani mati untuk alasan yang benar. Rela mati demi merawat kehidupan. Nah, sebagai murid Kristus sebenarnya kita juga dipanggil untuk melakukan hal yang sama. Kula lan panjenengan ugi Gusti timbali kangge ngurip-uripi gesangan, untuk menghidupi, untuk merawat kehidupan. Ora mateni nggih, ananging nguripi, menghidupkan. Menawi teroris menika wani mati, tapi untuk tujuan yang salah. Loh kok salah? Loh nggih. Mateni liyan kok. Bukan hanya merusak dirinya sendiri, tapi juga membuat orang lain menjadi kehilangan kehidupan. Pramila menawi kula lan panjenengan, jika saya dan panjenengan kita keluar, kita berada di kerumunan, kita pergi ke sana kemari tapi tanpa mengenakan masker, wis pokoknya gak usah ngereken sing jenenge protokol kesehatan.
mlaku sak karepe dhewe. Niku jane pripun? Jane ngerti utawi wani mati. Tapi nek jenenge wani mati niku nggih niku wani mati untuk alasan yang salah. Lho kenapa? Amargi malah mateni liyane. Malah ngerusak diri sendiri, ngerusak awake dhewe lan keluarga. Padahal pandherekipun Gusti Yesus, murid-murid Gusti Yesus menika kedah ngurip-urip pigesangan. Pramila ing wekdal samangke, sumangga Bapak Ibu di tengah situasi kelaziman baru, kenormalan baru, new normal ini, sumangga kita nggadahi semangat ngurip-urip pigesangan. Menjadi komunitas yang menghadirkan merawat kehidupan, life giving community. Caranipun pripun? Sing paling sederhana nggih sumangga menjalankan protokol kesehatan menika dengan disiplin. Kadang abot ya Pak, mboten nyaman, gak pati biasa. Nggih pancen, ananging sumangga pitados bilih Gusti menika tansah nganti lan ngundang kula lan panjenengan kangge tansah setya ngurip-urip pigesangan. Gusti berkahi. Amin. Amin. Pasamuan keaturan jumeneng. Sumangga kita sami ngakeni sahadat 12 inggih menika pangaken pitados rasuli. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kalian bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kabebetaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng ing teleng palimengan. Ing 3 dintenipun wungu malih saking antawasipun tiang pejah. Lajeng sumengka dhateng ing swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiang ingkang gesang kalian ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci, kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta radhen inggih patunggilanipun para suci. Menapa dene pangampuning dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Pasamuan keaturan pinarak. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, Kolose pasal 3 ayat 17 menika nyerataken mekaten. Lan sadengah apa kang kok tindakake kalawan tembung utawa kalawan panggawe, iku kabeh lakonana atas asmane Gusti Yesus. Kambio raos saos syukur marang Gusti Allah Rama kita lumantar panjenengane. Semoga kita nyawisaken pisungsung, kita ngidung saking Kidung pasamuan Jawi 160 gangsal unjuk ringkang moho aku. Kunjung ringkang moho aku, kula saos pisungsung. Jinane mingga ing mana wit berkaing Allah sumangka wasinegara lan temen rinekso dados rono mun
Gusti. Bapak Ibu lan para sederek, semoga kita mlebet wonten ing pandonga syafaat. Kita sami ndedonga. Duh Gusti matur nuwun sanget menawi paduka sampun ngengetaken kawula sami supados kawula sami nggadahi semangat anggenipun dados pandherekipun Gusti ingkang ngurip-urip pigesangan. Awit kawula sami sadar bilih minangka pandherekipun Gusti, kawula sami kedah melampah ngetut wingking Sang Kristus Yesus. Estu Gusti mugi kawula sami kaparingan kegiatan kangge ngurip-urip pigesangan, merawat kehidupan. Ing wekdal samangke kawula sami badhe ndedonga kangge para brayat ingkang saweg nandhang pergumulan bab menapa kemawon. Kawula sami pitados bilih estu paduka tansah nganti lampah pigesanganipun, paduka tansah ngrimati, paduka tansah ngayomi. Kawula nggih badhe ndedonga kangge para lare-lare alit, pemuda, mahasiswa ingkang wonten ing babagan pasinaon, ingkang badhe mlebet wonten ing universitas, SMA, SMP, SD, wonten ing suasana ingkang serba baru, new normal. Kawula nyuwun kawicaksanan, kawula nyuwun hikmat paduka, kawula nyuwun semangat ingkang sumberipun saking Sang Roh Suci supados lare-lare alit, pemuda, mahasiswa, anak-anak kawula menika mboten kendho, mboten nglokro anggenipun sinau, ananging tansah nggadahi semangat lan daya juang. Kawula nggih badhe ndedonga kangge Bapak Ibu ingkang kedah makarya ing satengahing situasi pandemi. Kawula pitados bilih estu paduka tansah ngayomi, paduka tansah nresnani, paduka maringi kesehatan, paduka maringi kegiatan. Lan mugi sarana Sang Roh Suci kawula sami nggadahi kesadaran kangge setya tuhu nglampahi protokol kesehatan kanthi ketat, kanthi disiplin. Ing wekdal samangke kawula nggih badhe ndedonga kangge para medis, kangge dokter, kangge perawat ingkang tansah setya ngrawat, melayani. Saestu Duh Gusti, kawula sami pitados bilih paduka tansah nganti maringi ayem tentrem lan semangat. Paduka ugi kawula pitados tansah maringi kesehatan. Paduka nyekapi menapa ingkang dados kebutuhanipun. Saestu Duh Gusti kawula badhe masrahaken pigesangan kawula ing tangan panguwaos paduka. Sinaosa kawula sami ngadepi mawerni-werni perkawis kawula tansah mlebet wonten ing krisis, wonten ing kondisi ingkang boten nentremaken manah. Ananging kawula pitados bilih paduka tamtunipun maringi kasainan tumrap kawula sedaya, tumrap pigesangan kawula sedaya. Pramila sumangga Gusti kawula pasrahaken pigesangan kawula sami ing satengahing donya menika ing tangan panguwaos paduka. Lan menawi nembe kemawon kawula nyawisaken pisungsung arupi arta, mugi pisungsung menika saged migunani tumrap peladosan ingkang dipun wontenaken sae wonten ing GKJ Pasamuan Sukolilo, makaten ugi wonten ing GKJ ing tlatah Jawa Timur. Matur nuwun sanget Duh Gusti. Lan pandonga menika badhe kawula sami pungkasi kangge pepujen Rama kawula. Rama kawula ing swarga, asma Tuhan kasucikna, kraton Tuhan mugi rawuh,
swarga. Mugi maringi rejeki kangge ing dinten menika. Mugi ngapunten kawula kados kula ngapunten ing tiyang kang lepat dhateng kula. Sampun nikahaken kawula ing panggoda nanging tuan uwalken saking piyawon. Wetuan kagungan kraton swarga lan wisesa wakamulyan selaminya. Amin, amin, amin. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, sumangga kita mungkasi pangibadah ing minggu menika. Sumangga kita nggadahi semangat kangge ngurip-uripi gesangan. Panjenengan katuran sami jumeneng. Kita mujikaken kidung pasamuan Jawi 198 lampahing gesang puniki. Kita mujikaken kados tunggalan pada kali. Lampahing gesang puniki tan kalih sing pepalang nanging astanipun Gusti nuntun maring pepadang kadya langit kalimputan mendung kandelan mega ing sasi nuniru tamtu padang jinglang sanyata bibar Jawa micil kluwung aku janji prasetyo sasisi sisangantyo luwung ing senjang Gusti. Lamun prahoraan rejang peteng dedet limengan yekino itu sing wardoyo dateng ping pitulungan lumengan si Allah jinane kawasannya awet Gusti yang ngendika aja sumlang ing driya bibar Jawa micil kluwung engku janji prasetyo sasisi sisangantyo luwung ing senjang Gusti. Sumangga kita nampi berkah ingkang sumberipun saking Gusti. Sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Sang Rama, Gusti Yesus Kristus Sang Putra wah panunggilanipun Sang Roh Suci tumraha wonten ing pigesangan Bapak Ibu lan para sedherek wekdal samangke ngantos ing salami-laminyo. Amin.